Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu tanpa batas buat sahabat Banyu Wiguna terkasih, dimanapun berada, baik yang ada di Jawa, luar Jawa, di Nusantara, dan dimanapun berada. Semoga Anda kita semua dalam keadaan rahayu tan kena owa. Sadurunge awake dhewe lair ing alam donya, hitungan umur durung diterapake awake dhewe, alias isih nol. Nol kuwi artine isih ning alam roh, durung duwe jasad. Ing tembang Macapat iki dilambangke ing tembang Masku Mambang. Sakwise Masku Mambang, cabang bayi ing jero garbaning ibu kuwi mijil utawa lair. Ndoke wis pecah dadi angka 1. Saka momentum mijil iki, mula hitungan cakra manggilingan wis diwiwiti. Angka 1 kuwi simbol saka awal mulane kabeh babagan, kabeh kedadian ing uripe awake dhewe. Banjur mlebu ing angka welasan, angka las-lasan, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Angka iki ana ing fase tembang kinanti. Ayahe bentuk jati diri lan awitan dalan kanggo nggayuh cita-cita. Kinanti asale saka tembung tuntun lan kanti, kang ateges bocah kuwi butuh tuntunan utawa dalan kang bener, tuntunan saka wong tuwa supaya kegayuhane iso kawujud. Sakwise las-lasan banjur ngidak ing angka likuran, 21, 22 nganti 29. Ing basa Indonesia, angka 20 kuwi lumrahe diucapke 20, 21 kuwi 21, banjur 22, 23, 24 lan sabanjure. Nanging ning basa Jawa, 21 kuwi ora diarani 21, nanging diarani 21, banjur 22 kuwi 22, 23, 24 lan sabanjure. Apa maksude likur iki? Likur kuwi duweni teges linggih kursi. Ing kawruh Jawa iki diarani krata basa. Krata basa kuwi contone garwa. Garwa kuwi sigaring nyawa. Guru kuwi digugu lan ditiru. Nah, likur kuwi linggih kursi, li kuwi linggih, kur kuwi kursi. Maksude wiwit umur 21, umur likuran iki, wong kuwi kudu wis mulai ngrintis kanggo lungguh ing kursi penggian utawa kursi profesi sing sesuai karo kepribadiane. Umur likuran kuwi momentum, yen welasan kuwi momentum kanggo milih sekolah utawa babagan sing arep disinaoni. Mula umur likuran kuwi momentum kanggo nekuni apa sing wis disinaoni. Godaan-godaan sing barengi fase likuran iki yaiku soal
asmara utawa percintaan. Fase iki nek ning tembang maca pat ana ing asmara dana. Iki fase penting kanggo nggawe keputusan. Umur likuran kuwi kudune awake dhewe fokus ning ketekunan, ora kok fokus ning masalah romantisme tok. Fokus sapa sing bakale pantes dadi bojo, ora kok fokus ning seneng-senengan karo pacar. Salah milih jurusan iso mbok ganti, nanging salah milih bojo ora iso mbok ganti. Umpamane iso yo angel lan mesti kuwi ninggalke tatu. Mula ing umur likuran awake dhewe kudu iso milih kursi ndi sing cocok kanggo awake dhewe, termasuk kursi manten. Kenapa selawe ora diarani 25? Semua kita kebalikan pada Tuhan Yang Maha Kuasa. Banyu Wiguna tidak pernah memaksakan panjenengan agar percaya dengan apa yang Banyu Wiguna bedah di video ini. Bagi yang percaya silahkan, bagi yang tidak percaya anggap saja sebagai hiburan. Apabila banyak kesalahan, semoga sedikit bermanfaat. Salam Rahayu tanpa batas, wassalam.